sedaya lan adik-adik ingkang sampun ngrawuhi napa ingkang sampun dados undangan saking takmir Masjid Al Istiqomah. Saderengipun kawiwitan degaden wonten ajeng panjenengan sami sampun semadya unjukan lan daharan monggo kita rahapi langkung rumen kami wasateno kawula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Panitia Idul Kurban utawi Idul Adha 18/26 Hijriah utawi wonten ing taun 2000 selangkung. Para bapak ingkang kawula hormati, wonten ing mriki samangke kawula badhe ngaturaken reng-rengan kaitanipun susunan panitia kang apa iki bapak-bapak sepakati tengkleng masake napa? Tong saya kalih tengkleng, Bu. Mungkin anu dagingnya mboten sak nggawa mriki ya kesuwen tumbas mawon kene mbase Pak Min. Siap. Kalih balungane Pak cepet. Ingkang sampun rampung monggo ngecaki pedamelan sanesipun. Lajeng menyangkut masalah teknis menika. Wedang wonten ing cagak sisih wetan mengidul menika dipun paringi palangan mbuh kayu mbuh empring menika kagem gandulaken sampel-sampel lembu saha kangge kelet bagi daging. Sebab tahun kepengkan itu kehilangan daging 18 kilo. Itu penting. Karena apa? Nah, aku dihitung ini gua ketemu lah ketemu. Terus dihitung bayi di semua ternyata nyatanya daging hilang 18. Kata orang itu. Sapunipun nggih dipun cuci menika dipun kubar niku digodhog nggih. Godhog lajeng pun rodane mungkin diisi langsung sing petugasnya yang anu mau Piye sidane? Galengane dicormo sidane piye? Ya aku mau bisa lah. Lah tombone iki kowe mah kepenak. Aku nak ngono ke PN aku ngono. Iki liyane do rapat takmir ya. Iki mah ngomong ke patok sawah jantung.